udan deres. Kula waca ayat sing isine njaluk ben udane man, ben udane man mandek. Tapi kula ra kondo teng jamaah. Lek kondo mari kula nyuwun sewu koyok-koyok pamer kekeramatan. Moro-moro kula tak kula jak maca ora tak dudoi lek kuwi nggih nyuwun ben udane mandek. Wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u akli'i wa ghidul ma'u wa qutila al-amru wa stawat alal judi'i wa qila bukdan lil qawmi zalimin. Kula jak maca ping pitu teng Gresik, teng Jawa Tengah, teng undi-undi niku srep langsung mandek. Kaya ngono iki lho hebate Qur'an. Nek panggah ra percaya iki piye? Tukang pijet wajah wakrah sangune mung maca bismillahirrahmanirrahim. Ngono lho cah roro cah semlumut diurut karo wakrah yo. Ya warane urunge ngurut ngene. Sopo nak jenengmu? Gunadi. Nak tombo teko loro. Lunga. Bismillahirrahmanirrahim. Kanti barokah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngono ta ile ya waras. Quran masya Allah. Nomor siji, jangan serambut pun ragu. Jangan serambut pun ragu tentang kebenaran Al-Quran. Dan karena Quran kitab sucinya agama Islam, nek Qurane mantep, Islame mantep. Lek Qurane orisinil, Islame yo orisinil. Lek Qurane bener, Islame yo bener. Wong kuwi pegangane kitab suci. Nomor kali, hadirin rahmatullah, soal pemahaman madhab atau akidah podo-podo Islame sing dijerai satu ahlu sunnah wal jamaah, ampun derek-derek yang lain. Paham gak? Ahlu sunnah wal jamaah seperti yang dijerai NU, niki ahlu sunnah wal jamaah. Apa benar? Iya. Apa memang itu yang benar? Iya. Ukurannya benar apa? Sesuai dengan Quran hadis. Madhab niku lek cocok kali Quran hadis benar, lek nabrak Quran hadis nggih salah. Berikut list beberapa daftar catatan teman-teman sing boten ahlus sunnah wal jamaah, boten Nahdlatul Ulama, banyak nabrak hadis berikut ini. Satu, haul ngeten iki atau seribu hari atau apapun lah kirim dungo, niku asli hadis Bukhari Muslim. Dos 2 halaman 370 temriku Nabi mengenang sedone Siti Khadijah nyembelih mendo diirisi dados kata diparing-paringi tonggo lan kanca sambil nyerita akan riwayat Siti Khadijah. Nek coro Madiun, coro Magentan jenenge selamatan kirim dungo mendai haul nggih napa nggih. Lha ngono kuwi lho asli Bukhari Muslim, ning sebagian kanca di luar NU ngarani haram. Lek Nabi nglakoni hadis sahih Bukhari Muslim terus panggah ngaram-ngaram nih, sing ngaram-ngaram nih padahal hadis sahih, ngono kuwi salah apa bodho? Sing ngaram-ngaram nih niku lho. Oh, salah ya. Oh. Kulo ora patek ngerti. Nomor loro, lek nurut hadis Bukhari, sodako kiriman dungo saking Gus, ganjaran ini dinyake kangge abai,
niki lek nurut NU, nurut hadis, mayite angsal ganjaran.